Loh, ono Adit. Pak Modin iki nang omah Taga ya. Wih, Dit. Sepurane ya kowe gak marang mamu. Melok ngaji pas mbakmu mati. Iya gak opo manjene kon gateli. Jangkrik ono mancing-mancing ae. Ini nanti. Ono Pak Modin ya. Lah awakmu kate nandi? Ini mak mudun aku yon kasih takut tanah kapling. Oh ngalah yo saya sisa. Iya, saya. Pak, Assalamualaikum. Pak Modin. Ono ini. Mbok sih. Oh iki Alang. Pak. Oh, orang ganteng-ganteng. Ayo mlebu kene. Nggih, nggih. Kene. Kok iso ora? Nggih. Tunggu tasih bapak iku sik. Kene, dulu kono gampang. Tukaran apa Boten, Pak. Selamat. ono opo? Gak ono apa-apa, Pak. Iya, kate Oh. takok ya jarine. Iku, Pak. Terus sampean ngedol tanah kapling. Oh iya. Apa kating golek awakmu? Nggih, Pak, ngeten lho, Pak. Wingi ku bulik kula telepon. Nah, terus pados tanah, Pak. Lah kula eling jenengan terus sadean tanah kapling. Ya napa tasik wonten apa? Loh, tanah apa? Tanah kuburan dah. Bemu, tanahnya opo Iya, ono iki. Iki ada tuh nggon kuat kaya menit. Butuh ukuran piro dulu iku. Nek boleh nggih. Nggih sing sada omong ngono, Pak, tapi yo ben sada murah-murah, Pak. Lho, lek iku ya iso diomongno neh, lek awakmu sing ngene. Ki apa bolehmu tuku tanah barang kemenyek? Kakekmu, boleh kate gawe omah dah. Ya napa, Pak? Bojoki Pak aja percaya mbare iki Pak bojokan. Lambemu, mesti tenan. Wis kok tambah tukaran. Iya, no iya. Oh. Ini ae. Engko bolehmu ke ono nomorku. Ya, Nggih, Pak, nggih. ya. Nggih. Kan kan duwe HP ya. Yo engko ke ono nomorku, engko tak catet nang ngene tulisan. Nggih, nggih. Kok kon telepon aku. Cek enak ngomong-ngomongan langsung ya. Oke, ngoten mawon, Pak. Lho kan gak ada HP dah. Ci nom-noman gak ada HP ya isin cuk. Iya, Kak, iya. Wis. Wis penting sok nyambung gak bisa. Nggih, Pak. Wis gak usah tukaran ae. Nggih. Engko tak catet nomor ibu ya. Engko gawon ibu. Nggih, ket mawon nggih, Pak, nggih. Iya. Nggih. Nggih, pun kula tak basurian, Pak, nggih. Mami tak. Nggih. Ya. Nggih. Boleh siapa? Tak melok mulai sisa. Oh, malah boleh. Ya, wis hati-hati ya, Le. Duh, apa sih kon melok ae? Babe aku ya mulai kok. Oh, keplak, Pak. Bumbune ta lah. Mbak Sunti ya. Kayak nggak resep iku jan mesti gak tau gagal. Mahno ta lah. Tapi ngem irisane batagor sak klombrok. Ayo kene manandi arek iki ket esuk dolen lo gak mule. Gak kok mama kita yo kangen. Tangi turu. Nyaluk dhuwit mah 2000. Engko ngaji sangune 5000. Lah gak iku mang ayah yo sareng kirim. Prai pagawean sepi dan udanan. Ya wis alhamdulillah. Ya cukup kena gawe sekolah. Blonjo masak ya wis cukup. Cabak iki lho kok omah Taga iki. Kate ngongkon benakno genteng. Kayak genteng sepengger etan iku lho. Bocor wingi udan deres neroco gak karu-karuan. Wis salah udan-udanan. Nang omah Taga ya wong iki. Tak paranane ta lah. Cak Bai. Weh, Oh, lapo, ndlodok sampeyan niku diceluk-celuk datang kok kene lha opo, Pen? Iki lho, mbakno iki lho, yu. Kene opo? Ya cegak ning gone dalan ngene yu. Iya, Cak lho mulai landung klengkenge iki. Kate lapo yu? Sama repot Taga. Saiki yo gak yu, kate lapo? Kate njaluk tolong ku lho, Cak. Tolong po benakno
apa ndukur wong ku lho, Cak. Genteng ta yu. Iya, wong genteng iku lho ana sing mloro ta ya apa. Lek udan ku lho Cak bocor kabeh ku lho. Oh alah yu. Pojokan ngarep ngono iku lho, Cak. Oh alah ya berarti wong ndukur pinggir etan iku yu. Lah, iku Cak. Wis salah ayo pen delok sik ta lah. Oh ya wis ayo yu. Nggih ayo. Endi yu? Lho, pojokan iki lho Cak pinggir iki lho sing ana genteng iki. Ndukur asbes iki ta ora genteng Iya, iki. iki lho Cak. Oh, Ya, iya. masalah Cak, lek udan iku lho bocor, banjir, nambale barang Cak mbleber banyu. Sampai balik-balik barang yu. Nambale barang makanya aku masalah lek udan iku susah Cak. Omah bocor kabeh. Iya, Tolong Yu. Cak benakno. Kakak pikir lo isih mendung-mendungan yo kan. Iya dukur iki yu. Nek ono tak golek ondo sik yu. Dukur iki. Ngono ah. Iya, Dene Yu. Cak Jumali lo no ondo Cak. Oh nek arek tak jumali yu. Heeh, nganggur koyo gue etane omah pinggir wong, Oh. pinggir talang. Ya wis tak jukuk sik iki yu. Iya Cak, heeh.